marine tulung ngono gawakno saningan cok bakal ya. Cok bakal itu apa wah? Bibit kawitan nduk, put sampean iki arek Jawa, ndak ngugemi adat Jawa. Ya apa sih nduk? Waduh, lah kok disepak iku. Endok anane endok iki yo bakale dadi pitik. Anane gabah iki yo bakale dadi pari. Ya iku mau nduk, bibit kawitan. Ayo wah. Apa kok Agum? Aku mati kebuli ya. Belum tampil sopo dapurmu. Enggak. Aku kok gak kena tuturi apa-apa. Enggak. Belum tampil sopo. Arek kok mulai Sabar, sabar sih. Ndak ngono, Cak. Mulai dhisik Agung iku senengane gelut ae. Ndak mangsa tuturan cangkem dadi. Assalamualaikum salam. Nur kuat Nur Cahyo. Jadi sepuluh tahun. Oh, sehingga matuwek. Kok asli coyo ta? Sa.